Coba nek ditutupi matanya piye? Ngaku karung. Lah kan gelem to? Gelem to? Matanya kudu ditutupi. Cek. Ora ket mau-mau. Lah iya kuwi senengane blusukan tekan ngliper akhirnya kan jatuh ke sakit hati. Aja wani-wani kalau kenal karo cewek Gunung Kidul iki ora iso turu mangan murah penak. Em lakumu ora jejeg kowe njuran. Heeh. Lah iya ngabotan butuh. Oke, ini bercanda ya guys ya, pagi-pagi di daerah Ngawen, tepatnya di Lembu Mukti. Kita mau ngambil sapi 3 ekor, babon 1, babon sebabon anak-anak apa gowo sisan opo piye? Dereng ampun. Ya ora di nganu, ora ditaleni. Buhalah, ngono kuwi cewek Gunung Kidul kuwi. Polae. Tho. Cewek Gunung Kidul iki masih doro. Babone klimis-klimis. Tiga ekor, babon satu, terus ini bobotnya sekitar 800-an. Bur. Sudah deal, langsung angkut, terus sama ini. Karena kemarin sudah kita tawarin ke teman, katanya ditimbang, tapi yang punya tidak menghendaki kalau ditimbang, akhirnya dijual cokrok. Tak sebul. Ini tenaga profesional. Mung babon sapi sing manut. Bos, wis lu jen polae cah. Bocah wedok iki jen. Oh. Dene kesepian jare. Besar ya. Termasuk ini babonnya besar. Ternyata keluar kandangnya gede. Babon. Wah. Duh. Di sebelah. Biasanya munggah lagi, ramu munggah ya? Ya, sik. Mas, siapa mas? Ini mas? Duh. Aku. Yo. Yet. Nah. No. Wah lah. Ramot iki. Ramot iki nek sapi loro. Dorone kayak malah polahnya. Gulei. Ada kan buatan anak ya? Orang anak ya? Kesepian kok ya? Kesepian masongan. Ditaleni wae kata ya? Iya. Padahal enggak anaknya nih. Ini calonnya ya gede loh pak. Pokoknya semok ini. Iya, kowe di rumah sendirian aja dulu ya. Ya, di rumah sendirian.
wetenge ya gue di tenan. Ombo banget. Tuambangnya cilik banget ya, Bi. Ganjen gue. Cawok ganjen. Ngene ya, kan entar. Bola kowe ngono kowe diincalke sisan. Tanggung lelek. Tanggung. Yo, jalan kita lewat Kulon. Lewat Kulon, no? Kulon, no? Ele, kita pulang. Mager iki. Iki podo cilikane ya ono kene iki ya Mas ya, macete. Cilikane ya macete nang kene iki. Mager. Apa perlu duit damen? Se damene iki, Ki dene iki rada anu. Rada kemayu kok. Kemayune lho. Lanang kok kemayu. Yo. Wes podo kan cilikane yang ngene iki. Penyakit lho sapi. Ora gelem, tetep mager ya. Berbusa mbok. Ora nek lecet sikilmu. Iyo ngalah. Iyo ngalah. Eh dicekel keluarnya ora gelem. Saya kita pegang keluar nih. Ayo. Hah? Wes. Ayo. Ayo maju. Ayo maju. Ki wong papa. Aduh. Ki sapi po tronton nih. Lah kecilane tak kae paling metune yo. Oh, sampai saiki. Apa perlu ditutup mripate?
Oh, nganggo tebok. Ter. Maju. Maju beda. Maju. Iyalah. Alah. Balik iki, Dik. Malah saya angel nih mana. Padahal siapa dia cilewe? Wong papa tuh ini. Pemanas gede. Ono garis gak IP. Lah kayak air terjun kae. Oh, air terjun. Mending keluane kan. Apa perlu tutup mripate? Dicoba dulu. Dicoba dulu. Malah saya mundur. Mundur. Dia enggak mau maju, guys. Maunya dia mundur. Boy, tak wangi ya. Sajane ono apane to iki? Disurung. Disurung nganggo pring. Coba nek ditutupi matane piye? Ngaku karung. Lah kan gelem to? Gelem to? Matane kudu ditutupi. Cek. Ora ket mau. Matane lho jalu ditutup. Majune sing tingkas. Iyalah, ya tetep angel lho panggahan. Aduh, siro.
Nah, lah wis. Nah, wis aja dibuka sih, aja dibuka sih. Wis aja dibuka sih. Aja dibuka kok balik. Mantan itu tutup guys. Guyok ke wong kok. Aduh. Tanol ke sik lagi ditu. Mantan ditutup sik lagi iso. Waduh. Lah kuwi lagi di kanu. Di copot. Gak iso. So, kene so. Komburi. Alah babone iki piye to? Babone ngarep dhewe riyen apa? Kepengin tak. Mesin paling sampe dia dihancur ini mesin-mesin ya Allah malah tertik buyan ayo yo. Dek ini ngijen kuwi matanya buka sih cik. Matanya ngijen dek ini delok matanya sih. Sik, aja kan sik. Nah. Lolo. Buka. Tutup sik mas, Mripate iroh yuk gini. Ditutup sik, ngijen dek ini. Santok. Ono. Isun dagel. Es. Marai. Ndali nang ngono. Nek kok samping kabeh gak iso apa? Taline. Wes. Awas babone. Eh, ayo, munggah. Wah, telat kok sampean. Sik, sabar sik. Enggak. Duren jan memang. Lah kuwi anune kono kok ya. Ampalan truk. Ampalane. Ampalan truk kuwi. Truk. Napa pintu ne? Iya ta. Semen. Ditalekke sik, ditalekke sik. Yo awas hati-hati Mas Wahyu kakinya. Go.
Nek cindera sampean mulung sampean gak usah meluk, Pak. Kira wedine to. Sik mboten nembe di ngono nembe di kira-kira. Wis. Sampeyan nang ngarep no ora, Mas? Sik. Ngarep neh. Ora dikubleke loro to. Ora kuat to. Oh, babone. Babone malah munting kok. Apa babone mudun sih, Pak? Lah nek saged babone mudun riyen mawon. Iki sing angel kok. Ora nek bagere dilaki gelem ora. Bagere dilaki. Kan iso milih nggon dhewe. Enak kancane ning dhuwur, Jan. Se, sikile kono nyangkut, Mas, sikile nyangkut. Saya ora iso diubahke, malah matane ditutup, matane dibuka. Alhamdulillah. Proses yang sangat melelahkan.